Bismillahirrahmanirrahim. Baruya nukola rokandani lasaru. Baruya lasraya kasih wana usul dan nabi nukola usul nabi. Rokandani ukali rokaat. Jaga ukang rukuk dalam arti melakoni bunga untuk akan soal ilmu agama anak turun akan dijauhi lailin dalam tengah wangi dijauhi lailin dalam tengah wangi al-akhir dan akhir ibu khairun duwe bagus lalu kedua ilmu agama minat dunia tinggal dunia wa malam berkala Iha kang dalam dunia walaula an asyuqa lan lamun ora yen kang ngebotake ingsun ala umat ing atase umat ingsun la farotu monggo yekti masih kabeh ingsun guna ing rokaat alai ing atase umat rokaat iki rokaat satu ini sholat subuh itu khairan kita dunia wa ma bukan dawe nabi laulaan asyuqa ala umati lasarotum alaihi. Seandainya orang berada di umatku bakal tak wajibake rukun koro sholat imam sholat rokaat satu ini sholat ibu khairu minat dunia wa maghfirah itu sholat sunnah dan ini luwih apik dibandingin dunia sapi apa meneh ganjaran di sholat terus sholat yang suyuk meneh ke sholat sunnah ini nanti tinggal ke sholat subuh tapi dulu sholat sunnah ini khairu minat dunia wa maghfirah apa meneh sholat subuh watola tulan gule ingsun nural kiamati ing padang dina kiamat iljudi ing dalem loman wasakawati lan loman tegese loman bahwa jatuh mulin ingsun ing nural kiamat bil aksi dalem ngelak bisawin dalem poso boleh pada dia kiamat supaya selamat saka siksa nalikane kuwi mau nggolongan ning pawaja turu bil aksi bisawin kunemune nalikane ngelak tumindak poso kok jarane wong poso yo gede ibadah poso itu hubungan langsung kawula karo Gusti Allah jalane lewat diskusi kabeh amal yang turunaken iku balik ning awake dhewe kejaba poso poso kuwi hubungane langsung Gusti Allah wa ana haji Jawa sing masuk baris poso kuwi hubungane kawula lan Gusti Allah sing ngerti poso ora ya dekne karo pangeran wong liya ya ora ngerti
Ya mungkin yang ngarepe wong liya wong poso ning nalikane ora menungso dene ora tumindak poso. An Sahlin Sa'd riwayat kesaling Sahlin bin Sa'ad. Angin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dewe sapa Nabi inna bil jannati sedunia kudu swarga. Apa baban nolawang dikalu kang diucapake lahu kedulika apa arroyanu arang lawang royan. Itu sesuatu swarga kuwi ana lawang sing jenenge lawang royan. Jadi sapa kuwi lawang royan, dhewe wong sing poso. Ya kulo mlebu minggu saking bab sapa aso imuna biro-biro wong sing poso. Mal kiamat ing dalem dina kiamat. Ya ana lawang royan sing dikhususkan dari wong sing tumindak poso. Ora poso sembarangan, ning poso Ramadan. Yaumul kiamat ing dalam dina kiamat la yaqulu raiso mlebu minggu saking bab sapa ahadun wong suci kaya kang sayane sapi ora bakal iso mlebu wong sing ora gelem poso. Juga lu diucapake apa sing diucapake aina iku dalam di asor imuna dari biro-biro wong sing poso. Iki wong sing poso digoleki karo rawang royan iki. Kontutur bukape bayaku munanuli padha jumeneng sapa imun. Bayaku munanuli padha jumeneng sapa imun layak guru ora iso mlebu minggu saking bab sapa kowe diusulane sopo. Ini sapa wong sing poso. Pak ibadah maluli nalikane mlebu sapa imun. Uhli kok dikunci apa bab. Nalikane wong sing poso wis mlebu bakal ditutup, dikunci lawan itu. Balam yakun nuli ora iso mlebu minggu saking bab sapa adu wong suci. Nalikane wis entek kabeh wong-wong sing poso wis mlebu kabeh bakal ditutup. Rawan riwayat Abi Hadis sapa Syaikh wa Abi Sa'id. Lan saking Abi Sa'id kala ngucap sapa Abi Sa'id kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamin abdin ora utawi kawula yasumu kang poso sapa abd bisa bilillah krono perjuangan agama Allah. Iku ilaba ada kecoba madohake sapa guru Gusti Allah didalika kelawan ngono langsung. Wajahu ing wajahu kawawak dhewe abet anina saking roko. Sabina kelawan 70 angkane khori pantahun. Wangga dari Nabi sahabat Syekhon Dawi Nabi wa ana wong gelem poso bulan Ramadan. Dekne bakal diadoke neraka Gusti. Wa talaqtu lan golek ingsun al-jawaza. Lewat dalam arti digampangake lewate al-murur tegese lewat ala sirati ngatasi jembatan. Wi urkhiyate ning dalem ibadah kurban. Gampang anggone nglewati sirat sesuk pungkakon kurban. Bahwa jatuh nuli nemu ingsun ing jawas isodakoti dalam sodako dalam sing pelajarake sodako kuwi mau Zakar tur Asyuyuti Imam Asyuyuti Anna kawabas sodakoti ing sedulune ganjaran sodako
iku satu anwa lima biro-biro warna itu Imam Suyuti. Ganjaran sodako itu dibagi 5. Apa 5 perkara kuwi mau. Sing pertama wahidun utawi sing pertama iku bi asrotin dilipatake dadi 10. Iku bi asrotin dilipatake dadi 10 wahya utawi wahidatun bi asrotin iku ala sahihil jismi ngatasi wong sing waras awake. Sing pertama ganjarane apa sing diwenehke dilapatake dadi 10. Dijake sapa iki ala sahihil jismi. Alikane awakmu sedekah ning wong sing waras. Di ganjarane wahidatun bi asrotin 1/10. Wahia ala sahihil jismi. Nalikane dijake wong sing sehat wong sing waras. Di ganjarane 1/10. Bahwa hidatun utawi siji iku bidisina dilipatake dadi 90. Iku bidisina dilipatake dadi 90. Wa ya utawi wahidatun bidisina iku alal akmain atase wong buta wal dalalan wong sing dicoba. Selanjutnya 1/90. Berkota siji ganjarane 90. Sejak besok sing pertama dari wong buta lan wong sing kena cobaan. Wong sing kangelan, wong sing kena musibah, ganjarane wahidatun bidiske. Selanjutnya wahidatun utawi siji iku bidis ini ate dilipatake dadi 900. Apa kuwi ganjarane 1/900. Wa ya utawi wahidatun bidis ini iku ala dikara badan ing atase wong sing duweni kerabat cedhak muhtaj kang butuh. Kowe nulungi keluargamu, nulungi dulurmu, nulungi kerabat, dikoroba itu wong sing duweni hubungan dekat, sedulur, tunggal mbahne atau tunggal saka adine bapak kuwi dikoroba utawa dulur sing sedulur kuwi mau. Nalikane kok butuh, kok silai, kok tulungi, utawa ora kudu muhtas. Kowe sedekah ning dulurmu ngono kuwi ganjarane 1/900. Tapi iki saya munggah kuwi cobane saya amarga wong kuwi rata-rata iso aweh ning wong liya, belum sedekah ning wong liya. Nek ampun sedekah utawa aweh ning dulure jajake kancane iso ning jajake dulure angele ra kan. Tapi kudune yen abot. Wa hidatun utawi siji bumi ati alfi. Dilipat gandakan dadi 100.000. Apa ini kok sedekah 1/100.000? Wa ya utawi wahidah iku alal abaweni ngatasi wong tuwa loro. Ganjaran yang kuwi mau siji dilapatake dadi 100.000 kuwi nalikane ana wong gelem aweh ning wong tuwa. Ana anak aweh ning wong tuwa. Iki ganjarane akeh 100.000. Lah kok iso 100.000 liya wong bodhone iki saya gedhe saya abot. Amarga anak iku kulino diwenehi wong tuwa. Lah iki kok iso anak aweh ning wong tuwa. Dan ono ngagetake wong tuwa nganti nembung utang karo anak. Wis sing ngerti anake kok wong tuwane. Ya anak wong tuwa nganti nembung utang anak wis saling berbuat anake.
Orang ngerti keadaannya wong tua. Orang ngerti keadaan wong tua. Wong tua yang ini awal ning anak ra perhitungan. Anak awal ning wong tua kok dianggap bapak utang. Pakai model piye. Anak awal ning wong tua wis ganjarane wahidatun ini akhi alf ganjarane 1/100.000. Ana sing luwih dhuwur meneh saka 100.000 kuwi mau menurut Imam Suyuti. Apa kuwi? Wa wahidatun utawi siji ku bidis kimi ati alfin dilipat gandakan dadi 900.000. Lha kok luwih akeh kok luwih gedhe lipatane iya. Tapi iki conggone luwih abot meneh. Wa ya utawi wahidah iku ala alimin ing atase wong alim. Juga nek sapa wa ya ala alim. Kak wong alim au wakil utawa wong sing alim iki. Kak wong alim kak guru. Kiai kak kiai kuwi sedekah luwih. Makanya nopo iki wong ya kan dhisik ngono kuwi nak seneng karo kiai, seneng karo wong alim iki temenan. Apa-apa diwenehke kabeh tanpa beri tunah. Wa ila alim. Tapi iki bundune saya bergembira kan, bundune saya bergembira. Lawan kono ya wong alim iku nalikane entuk bondo ora mungkin dinikmati dhewe. Mesti bodone iku diwenehke ning wong liya, dinikmati gawe kabeh. Wong ora dinikmati dhewe diwenehi ngono kuwi wong ya dinikmati bareng karo santri-santri. Ora mungkin dinikmati dhewe. Ning bodone kadang ngono kuwi ana cerita. Ya kan ning ngendi mesti ana ngono kuwi. Misalkan ngono santri ngono kuwi mek tuku ning gone Mbah Yaine, dodolan Mbah Yaine, dodolan ini duwe rasa eman. Padahal sing mulang ya ana ya ini yo punya ini sing mulang ya ana ya Pak ya ning wong batene sithik lho kacake lho nek ning kono tuku tak ning kono luwe murah nek tuku ning kene rada larang kacake 1000 duwe rasa eman lha kudune apike ten makane sedekah sing diwenehake gawe wong sing alim iku ganjarane luwih akeh pira bibis ini ati lipatannya jadi 100.000. Apa kuwi mau nak wong alim iku bodone ora dinikmati dhewe, bodone gawe wong liya. Dinikmati bareng-bareng wong liya. Wa dolaktu lan golek ingsun annajata ing selamat minan nari saking neraka. Ai jahannam tegese neraka jahanam. Ilmu bajati dalam pira-pira perkara sing diwenangake. Ai binailiha tegese pergoleh mubajat. Pawajatu nuli nemu ingsun ha ing najah. Bitar kesyawati dalam ninggal biro-biro syahwat. Ternyata kalau dia setuju pengen selamat sekon rokok niku kanthi apa kanthi syahwat ninggal rawa nafsu. Kalau ninggal syahwat iki abote ra karuan. Amarga pengen menungso iki sak pirang. Orang ucap sapa Abu Sulaiman ad-Daro. Laan adruka yakti yen tok ninggal ingsun min isai saking makan sore ingsun. Sak iki maknane makan sore ya wektu yang enteknya iki min isai saking makanan sore ingsun lumatan ing sak puluhan. Ibu aku weseneng ingsun ilaya maring awak dhewe ingsun min akuman tinimbang yen to njupuk ibadah wong ingsun bilaili alaila ing dalem wektu bengi
ila akhiri maring akhiri lahir. Menurut Abu Sulaiman Ad-Darani bakal ninggal makanan sing disenengi. Nalikane kok wis seneng, kok duwe rasa kepengin bakal ditinggal. Sampe wah pengen mangan ayam, bakal ditinggal. Mangan ayam itu mau. Mergo apa duwe kepengin duwe syahwat. Wa tolaktu lan golek sun hubballahi ing seneng Allah Ta'ala alaihi wa sallam wa fitunya dalem dunya. Ai kita tidak tegese dalem ninggal dunya. Aku pengen seneng Gusti Allah kanthi ninggal dunya. Nek ora nemune ning endi wajah tumuli nemu ingsun iku bahwa bidzikrillah ing dalem zikir maring Allah, eling maring Allah. Aku nemu seneng karo Gusti Allah mergo eling tansah eling maring Gusti Allah. Orang meninggalkan dunia seisinya, tapi tansah eling. Ya kaya wong jatuh cinta menuwi mah. Dalam arti dene tansah eling karo wong sing disenengi. Walaupun sisa-sisa iki ora sing luwih apik, sing luwih bagus, sing luwih ayu ora bakal kepengin. Mergo dene tansah eling sing bisa ora terus urip mencil dhewe ngono kuwi. Tapi kubah bukti kula ya seneng karo Gusti Allah tansah eling dikit. Dalam keadaan apapun bisa rohi wato. Nah, pulau jenengan sedaya kuwi keadaan penak apa ora penak tetep eling maring Gusti Allah. Kan iki kok didhawuhake alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati Rabbana ma khalaqta hadza illa subhanaka faqina adzabannar. Wong-wong sing akale pinter temenanan kuwi sing tansah piye? Yo pino alladzina yaquluna wa qiyaman. Wong sing tansah eling marang Gusti Allah kiamat ngadegi manane kowe naklikane ning dhuwur. Nalikane kowe posisi kepenak, jabatanmu ke melambung tinggi, uripmu ke kepenak, apa-apa ke gampang, rezekimu ke gampang, keluargamu ke bahagia, itu kiamat. Kowe tetap eling Gusti Allah. Waktu dan kemudian semedengan, lumpur manane semedengan berarti uripmu yo pas-pasan ngono. Uripmu pas-pasan apa kowe iki yo pas kabeh. Bahkan wala junubi. Junubi manane kowe iki ning ngisor. Senajan meski kakean masalah, duit ra patek ono, keluarga yo rada ono masalah, ora patek cekelan duit, rokok sing ono enak dadi ora enak. Tapi kowe kudu tetep apa? Ya guru nawa. Alladzina yaqulu nawa qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Bahkan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Kudu tansah eling marang Gusti Allah. Utawi Gusti Allah niku Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Apa sing dicintai Gusti Allah ki ono manfaate kabeh ono faedahe kabeh. Ma khalaqta hadza batila apa sing dicintai Gusti Allah ki ono manfaate kabeh, ono faedahe kabeh. Mungkin gawene awake dhewe iki ora ana manfaate, mergo urung ngerti ilmune dhewe urung nyandar. Mergo ilmune awake dhewe urung nyandar. Utawa mungkin awake dhewe jan urung ngerti apa manfaate kuwi. Jadi Gusti Allah nyiptakake kotoran, misalkan kotoran ning manungsa kotoran iki kuwi yo ana manfaate. Aja kok kira apa sing dicintai Gusti Allah niku ora manfaate. Ana manfaate kabeh awake dhewe mungkin sing ora ngerti. Kane dhewe iki kula ya suyu mek
kadang-kadang nopo mek seneng mek ora seneng, mek penak mek ora penak tetep tansah eling ning Gusti Allah. Niku wae ayat sing dawuhe alladzina yaquluna wa qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Yang tansah eling Gusti Allah bakal muncul rasa mahabbah. Karena nalikane disebut asmane Gusti Allah dekne langsung kaya ana energi magnetik narik langsung kadang awake nanti getar model iku awake nanti redeg mergo krungu suarane sebutane perkara sing disenengi wong sing disenengi kowe seneng karo wong nek kok seneng kowe jenenge tok raketan ra karo wong wis senenge ra kan yo cuma itu lah. Nalikane ana wong sing wis rasa mahabbah temenanan ngono kuwi nalikane krungu perkara utawa jenenge wong sing disebut ngono kuwi mau langsung awake gemeter awake gregeg. Yo perkara wis saking berontone wis saking senenge ngono kuwi mung krungu jenenge tok kuwi langsung kumate. Bismillahirrahmanirrahim. Kala Jawa sapa Nabi Adi terutama dikir ibu khairun wa bagus Minaso dakoti kelintang sodako Badi terutama dikir ibu khairun wa bagus Minasyami Tinibang poso Ojo terus tak pahami secara tekstual letter-letter menurut tak yubes aku tak rasa poso Yang penting dilek menggusti Allah mau tuh yang menggusti rumput terjadi manusia. Jadi kemarin Gusti Allah kuwi nalikane kula jelas yo nglakoni apa sing diperintahke iku minangka zikir. Oh iki wae salat, aku salat. Kuwi berarti kowe wis zikir mergo apa? Iki diperintahke Gusti Allah. Oh aku kok nglakoni kaapian awake dhewe itu nindak apik. Yo kuwi zikir. Zikir kemarin Gusti Allah coba pahami secara sempit maknane zikir kudu ngucap Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boten mawon. Kula jelas dhewe nglakoni perintah ninggal larangan iku yo minangka zikir. Ora mungkin kula jelas dhewe iso nglakoni perintah Gusti Allah iso ninggal larangane Gusti Allah nek ora tansah eling karo Gusti Allah. Jadi kula jelas dhewe ngaji ngene iki minangka zikir. Eling perintah Gusti Allah ku kanggo apa? Ngil. Kula jelas dhewe poso ngono kuwi mau kuwi yo minangka nglakoni poso tumindak poso yo eling marang Gusti Allah mergo iki diwajibake kutiba alaikumus syiyam. Yo eling kuwi ngono kuwi eling. Kula jelas dhewe eling. Dadi apa dipahami zikir secara makna sempit kudu lesane iki zikir. Biasanya zikir nalikane kula sedaya dalam keseharian wujud zikire ora mobil lisan tapi yo bil jawari. Anggota tubuh itu harus diapresiasikan untuk nopo? Tansah eling marang Gusti Allah. Lah wujud kuwi mau zikir dari bil jawari apa kelakon tidak sae nang menurut apa sing diperintahke taat marang Gusti Allah. Kulanya saya ngerti dari ini al-zikru khairun minas sodaqah terus terfahami secara tekstual. Bahkan al-zikru khairun minas syiyam. Ruang saya tapi nanti sebuah Abu Syahid Anak Abu Hurairah dari Nabi Hurairah. Wal makna utawi maknane iku zikru wa zikir nari Allah binahwi tahlilin kelawan sepadane maca tahlil wa tasbih lan tasbih wa tahmid lan tahmid. Jadi dikir maring Allah ya sepadane la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah iku khairun wa bagus sing difahami iki napa ning sedekah nafli tinimbang sedekah sunnah. Iki luwih apik dibandingke sedekah sunnah. Wa zikru tawi zikir wa aksaru luwih akeh hapane sawaban ganjarane.
Wa anfa'ulan wa manfaati minasyam iki timbang poso. Makanya Nabi jawabake kalimatani habibatani ilar kalimatani hobibatani halal lisan sakilatani bil mizan habibatani ilar rahman Nabi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil kalimat loro sing hobibatani halal lisan enteng ning lisan akilatani bil mizan abot ning timbangan habibatani ila rahman bisa itu di Gusti Allah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil pentingnya zikir ulanya saya kudu zikir wa an ma'ul lan wa manfaati minasyiyati tinimbang poso wa talatu lan golek ingsun ala afiyata ing kawilujengan bil majami'i dalam biro-biro nggon perkumpulan ai majami'in nasi tegese biro-biro nggon kumpule manusa aku golek kawilujengan ya cara saiki kepenak bahagia kanthi kumpul manusa kumpul kanca kumpul sak sirto kumpul pokoknya kumpul lah ya apik kumpul-kumpulnya kadang kalau jangan perlu mencil itu maknanya kadang awake butuh menyendiri karena kesendirian tidak pernah membawa diri kita kumpul uang menunggu kontrol mungkin ada yang dusta masih ngabusi di awal dia kok kan duit padahal duit dipetik padahal duit tapi utawa mungkin dengannya dusta aslinya dia malas kumpul awak jadi senang gue bahwa jatuh nulis nemu ingsun ing afiyah fil uzlati dalam uzlah ini maknanya muncul kalau jasa kadang perlu menyendiri kalau mengucap sapa al-Bushairi Imam al-Bushairi wal uzlatu lal uzlah fil haqiqati dalam sejati ini iku iktizalul hisali misayu kau menjili biro-biro kakati al-madhumati kan Allah maknanya nak coro Imam al-Bushairi uzlah fil haqiqati sejati ini uzlah itu apa? Misayu biro-biro perkara sing madhumah misalnya elek sing dielek-elek kula nyatanya aja nglakoni perkara sing elek Watak siru ngomong kawin kelabut ini iku litabdili sifati krono gantine biro-biro sifat lalitana ora krono ngadoi anil autoni saking biro-biro omah jadi menjauhi sifatnya sifat yang buruk-buruk bukan anil auton Soal Imam Bushairi maknanya sejatinya usia itu tetap bergaul dengan manusia tapi menjauhi melakukan sifat-sifat makmumah, melakukan sifat-sifat yang buruk yang jelek. Wa qala lan ucap sapa aku aliyan Abu Awan ali adab kopi. Albis nganggo sira ma'an nasi dalam sabdane manungsa. Maning perkara yal basuna kang padha nganggo sapa nas iman. Nganggo padha karo sing dienggo manungsa. Watana walan merkole sira mimma saking perkara. Watana walan merkole sira mimma saking perkara. Ya guruna kang padha mangan sapa nas iman. Wan farid lan ijeno sira, ijen ku maknane dewi. Wan farid lan dewi no sira anhum ados saking nas. Anhum ados saking nas bisiri kelawan rahasia. Maknane wan farid anhum bisiri lan yang sira kudu duwe
rahasia amalia rahasia sebuah foto karo menungso liya. Gunakan pakaian foto umumnya menungso, makan foto umumnya menungso. Ning kudu duwe wantarit anjuk bisik. Duwe amalia sir sing rahasia sing ora kabeh wong nglakoni. Kulo yen kudu duwe amalia sir sing ora kudu kabeh wong ngerti apa amaliae. Watolan-tolan gula ingsun nurul qalbi ing padane ati fil mawaidin dalam pira-pira mawi wa tutur. Wa qira'atil Qur'an lan maca Al-Qur'an. Bahwa jatuh muli nemu ingsun ing nurul qalbi tafakur ing dalem mikir-mikir. Tafakur iki penting. Wong ora gelem mikir yo piye? Makanya terus disebut afala tafakkur. Makanya kok dewe Gusti Allah iki mau waya tafakkaru nabi khalqis samawati wal ardh. Mikir apa sing diciptake dening Gusti Allah ning alam dunya iki wae. Ning mikir maring kegedeane ciptaan Gusti Allah aja tidak. Wong mikir dari Gusti Allah ya taklid yo bakal rusak. Penting kula nyuwun mikir di kula nyuwun kudu gelem mikir tafakur ku yang mikir. Fi admi makhluqatillahi dalam makhluk biro-biro makhluk ya Allah. Makhluk itu Allah ini luar biasa kabeh. Termasuk ibadah menungso luar. Aku hanya sedaya kira makhluk paling istimewa iki rupane manungsa. Wa kana iku jalan sirnone donya mikir bakal donya iki sirna. Wa ahwalil akhirati lan medhine akhirat. Medhine gawene wong sing ora tumindakake. Wa sa'iri umuri malan sakerene perkarane donya lan akhirat. Wa tafsirin nafsi lan pepekone jiwa atau pepekone awak. Pepekone awakmu, lukuke awakmu sakarepe dhewe iki dipikir. Wa tahdi bihalan bebersihake nafas. Wa tahdi bihalan bersihake atau bersihake nafas. Tahdi itu maknanya bersihake. Wa hamdihalan nggone nafas atau gelemake nafas bil istiqomah di dalam amr istiqomah amr jinan istiqomah yo maknane terus menerus tujuane kabeh kudu dipikir aja wis pengen lakoni sik engko pikir ngawur dipikir sik dilakoni aja diwalet lakoni sik dipikir. Nah, ini belum mikir sedikit lakoni kok bakal ketoto apa sing dilakoni. Ini kok kelakoni sik dipikir biasanya hasilnya sepurahu serampangan bedane. Wis mbah penting lakoni sik kok pikir dari yo apa kuwi kudu dipikir ora bener. Kabeh iki kudu dipikir ora iso sak karepe wal bukati wa malam bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.